datang dari New Day Denata Dangdut Koplo Indonesia. Istrinya boleh diajak naik sekalian, Mas. Oh, ambil HP, oh boleh. Nanti juga Bapak Ibu guru boleh gabungan di sini ya. Rasane ati kang nandang sengiting liyang hanyawa aku kowe lapo katresna Dimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresna pancene tresno kuwi akeh patobat. Tumako ngendi katresna iki yen to aku sliramu rati akoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa. Dimas musti kandeng ati dongoku siji tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyata yen to aku siramu iso nyawiti. Adeknya boleh ikut ke sini. Dimas musti kandeng ati dongoku siji tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laku tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyata yen to aku sliramu iso nyawiti. Denata, Mbak Cantik boleh ikut naik ya.
asmara kuatno ati kawula angkon kula aku tresno natan kendang saking joko tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu iso nyawiji dewa dewa ning asmara kuatno ati kawula angkon kula aku tresno natan kendang saking joko tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu iso nyawiji.